akhirnya kanannya Indonesia. Sama saya lagi. Ya sama lagi. Hendat. Okey, hendat. Hendat, hendat. Oh, ya. Sound. Oh, ya, oh ya. Rokok ganteng. Rokok yang gede. Yeah.
Wah kabret warung lihatnya orang jumlah nih tau gak. Gandrung gandrung ngerti sih dibatin sih di hahaha otak orang-orang ayo eh orang makan gaji buta bayar larang-larang iya ayo gak? Iya ya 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 Isi kurang suwe lemu jungkel-jungkel lagi kayak biar lo roh belum tau lo urung jajal sih tapi ditanding lelah lah kok pasang lemah itu gua semua orang kok abang jajal sih gue eh kuwi semono tak arani abot. Ayo. Eh, kowe ora nyawang lho, kupune ati kaya depok iki lho. Ayo. Kuwi jenenge kontainer. Eh, kok kontainer piye to? Kok dhewe wis kosne dadi gerbonge kok arane kontainer lho. Kok kontainer. Angkate gemeter. Terus kowe kok dene motok bolong loro dadi nyorote nyang dhuwur. Oh ngono iya ngono. Dadi ayake to kowe? Cie jadian cie. Ayo, Sendi. Sendi urung milih lho.
Jira lu tengah dhewe ayu. Ayu kaya mundu nek disun rada mambu. Rokatus. Senengnya Pak Dalang ganong yang belah bunyi. Nyal curiga Dalang ngomong bu. Bapak gandrung kowe gak mau. Ya oh. Selamat Anda kenal rek. Kowe kucing memeti yo kowe. Kucing memeti. Nglekar-lekar kucing memeti. Eh kowe mana lemu salto ngono kae entuke sing kuwi. Kowe ora ngerti lagu kok. Mesake opo? Mesake atiku. Lah aku koyo ngene yo. Dinci iki lho angga-angga sekelik senilan. Wah kene ngene kan mbah ini. Sekelik mbah. Eh, kowe iki asline tandone makmur. Lek ngopeni tenanan kuwi. Oleh kuwi, oleh oleh nganu, ngopeni kulkas diapi. Oleh, oleh spray, bonus spray. Bonus spray rumah sammu apa? Apa? Spray. Yeah.